dan refreshing. Ye. Kocret. Wah, apal aku suarane kae. Wah, malah gelisah. Tres. Dah ketemu. Ya. Kuwi ngopo? Lu ngarep omah wong bengak-bengok. Sik. Omahmu kan iki. Kok meture kok ngono? Ya sak senengku wong omahku iki ngendi-ngendi lawan. Terus ganteng men. Iki ate ndi? Aku to? Heeh. Yo canom ngene iki yo nyenengke ati, touring. Sik, kowe arep lunga, arep touring. Kuwi wis sesuai protokol kesehatan dulu. Aku to, yo kena wis no. Masker. Oh, oke. Oh, iki hand sanitizer. Oh, boleh. Helm gawa, jaket gawa, apa-apa gawa dhewe. Alat makan gawa dhewe. Alat makan. Endi alat makanmu? Lah iki cangkemku dhewe. Ora sewan kok. Oh iya. Nek disewake repot ya. Iya, makane kuwi. Apa kuwi Mas Kocret? Iki to. Heeh. Kena HP no, lu tau apa to? HP kuwi lagi wae mbok digini iki apa? Iki to. Heeh. Iki jenenge aplikasi YConnect. Aplikasi Connect. Apa kuwi? Nah, aplikasi iki gampangke aku yen pas touring. Dadi iki HP ku iki connect karo pit motorku. Lah umpamane iki HP ku iki ana sing nelpon, iki otomatis kuwi speedometerku iki kok kedip-kedip. Dadi aku langsung ngerti ya nenek telepon mlebu. Walah. Motormu iki kok sangar men to, Mas? Lah wong gumunan tinggal bae. Lah motormu ning kene lho. Oh iya. Nek ono kowe bae sing kalih. Ya wis hati-hati, engko nek balik aja lali, nggo ronda anyar ya. Lunga. Padahal aku meh nyileh, Dit, malah lunga. Iki ngomong kok dadak brengosmu kocak. Ah iki jenenge nguri-uri kabudayan lawak. Tapi ben awake dhewe iki mudeng beradaptasi. Oh, Kulung motorku tunggumen nganti dipangan rayap, awas. Mau sapa to? Kok kaya sejenis makhluk tumbuh-tumbuhan maki itu. Lah itu menungso rupa kaya truwelu e kemaki. Ora cetha Kok teko langsung Gue rasanya aku tuh. Sorry, aku ra di wektu nggo ngrungokke lehmu rasan-rasan. Catetan engko nek longgar tak wacan. Lah iki kowe iki arep neng ndi? rasane kok kaya surat menyurat. Lah kene arep touring apa rasane yo grisenan Weh, no. jenenge touring, iki sangune bantal guling kemul. Kuwi turu miring, Lah Dok. iki touring iki apa? Touring kuwi mlaku-mlaku. Tak elek iki, Trik. Nek iki touring to. Kowe iki yo kudune mbok cek sik olimu, ceken, akimu, ceken. Lah kowe tiba-tiba kowe lunga, olimu kentekan. Wah, seker kuwi kaya untumu. Wah! Merampal. Pola pikirmu iki manual banget. Aku wis duwe aplikasi YConnect lho. Enak apa-apa iki dikabari lewat HP-ku. Bisa. Bisa. Kok malah kaya WA-an yo. Jenenge YConnect. YConnect. Kuwi nek bahasa Inggris wae connect. Lah bener wae connect ki lho. Nah, nyo. Wis, mudeng to? Sorry. Tak medhok ya kuwi sik. Yen Dek, jam siapa? niat Allah mesti. Yuk, jelek. Sepada. Sepada yang tercinta. I am coming. Asline aku emoh dijak touring lah piye wonge elek kok. Tapi piye meneh lah motore apik. Wow, ayune. Terima kasih. Dasare aku ya bagus, jan kaya tumbuh le tutup. Sesek Mas. Mas kok sek ngomong. Iki kok meh bojane ngendi? Karo aku iki sing penting ngertimu beres. Awake dhewe arep touring. Asik. Ning ya siji. Apa?
ora entuk jaluk neko-neko. Aduh, Duitku kare 2000 setengah, mau cukup parkir sanggono. Wes kene, sing penting mangkat ayo budal. kowe touring ya? Ya, lho. Lah iki montore kok menyublem. Aduh. Nek iki ya. Iki, wis loro iki mesti iki. Ah, dane ora turu tak dongake ratangi kowe. Yo, juga ratangi. Motorku mbok lempit ngendi? Piye gak sedo touring? Tenang. Aku kan duwe remote. Iki tak pencet kono tulung-tulung aku ngerti nggone. Lah. Iki lho. Ah. Kae. Di, parane muni. Parane. Ayo, iso yo. Tuku motor ki sing anti maling. Ya manut ta. Manut